Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Guru SMA Negeri Setunggal Sukadadi, sedaya kanca-kanca seperjuangan ingkang kawula tresnani. Langkung rumiyin monggolah kita sesarengan nunjukaken takwa lan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun amaringi sedaya kanikmatan dumateng kita lan sahingga kita saged makempal sesarengan wonten ing mriki. Sholawat ugi salam mugi kaunjuk dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeg-ajeg syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Hadirin ingkang kawula hormati, jumenengipun kula wonten mriki badhe nyampaiaken pidato utawi sesorah kanthi judul pentingipun pendidikan. Micara bab pendidikan punika pembahasane wiyar sanget. Pramila ing sesoroh menika kula persingkat mawon. Pendidikan niku identik kalian lembaga sekolah, pondok pesantren, bimbel lan sapituture. Wonten ing sekolah, para siswa diwenehi pendidikan ugi wawasan pemerintahan, wawasan ilmu alam, wawasan ilmu sosial, ilmu agama lan sapituture. Anengging pendidikan niku mboten ing sekolah formal mawon, kaya SD, MI, SMP, MTS, SMA, MA lan sapituture. Sebab manungsa urip menika kedah selalu sinau wonten ing pundi kemawon, ora mung nanging ing sekolah. Hadirin ingkang kinurmatan, pendidikan ingkang penting sanget inggih punika wawasan ugi akhlak budi pekerti, sebab sang saya majune zaman generasi penerus bangsa Indonesia niki saya amburadul, saya rusak amargi kurang benteng ilmu agama ugi ilmu akhlak tata krama. Mula tugas para guru saha wali murid kudu nemeni anggenipun didik para putra-putri, terutaminipun didik akhlak supados bener lan pinter. Contohipun kemerosotan akhlak budi pekerti niku kathah sanget mula saking griya kalih tiyang sepahnipun. Sakniki sampun jarang kita mireng putra-putri matur kalih tiyang sepah nganggem basa krama sing kathah nganggem basa nguku. Padahal basa ingkang sae kanggem tiyang sepah inggih menika basa krama, luwih-luwih krama inggil. Hadirin ingkang berbahagia, manfaat pendidikan kanggem generasi muda niku kathah sanget. Inggih punika didik supados para siswa saged mangertosi ilmu umum, mangertosi ilmu agama, mangertosi ilmu adab lan ugi tata krama. Mula bocah-bocah sing ora padha gelem sekolah, ayo padha diajak supados gelem mlebu sekolah maning. Sebab menawa putra-putri generasi penerus mboten purun sekolah, mangke saged ngrasakake piyambak gelo ora sekolah lan rugi saya. Mekaten lan cekap semanten ingkang kula aturaken, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya kalebet tiyang Islam ingkang pikantuk rahmat lan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.